turangga mudha budaya. Mugi tansah lenggah ing kamardikan mewah kanugrahan ing kayuhanan. Wonten ngarsanipun para pinispu kaspuan ing tuhu ana ing budaya mewah tulus ing budi. Sugeng bang bukti mbanggon nugroho rancaking swasana suwa ing dalem. Melunggat dhateng sedaya para kadang kajian. Seniman Snuwati Sakukuban kula Guntawanggung sampun katuran hamiyarso gumlaring pagelaran ing dalu menika sugeng laras sugeng lelangan sugeng boten namung kula turangga wasesa Sakukuban namung kepareng ngaturaken tambahing pamaslan pandoyo mugi samangke anggenipun jangkeping gumlaring pagelaring dalu menika tansah pawing budi rahayu sarengan lelangan suku antuk panglipur jati ingkang menika sang yawara pamiyarsa Trisno Budaya kepareng ndok bring samangke pasugatan beksan saking turangga wasisa dan bangkit hamangun syukur renaning tingali namung kumawantu-wantu lumutring si samudra pangsung agunging panyaruwe estu tam 6 minggu greget kula sakadang turangga wasisa anggenipun tansah budidaya ing supados saged hangladosi dhateng sang yawara priyagung ing tasanenaken dhateng luhuring budaya ingkang menika keparing samangke Ibrahim saking kadang-kadang turangga wasisa kan ira-irahan dosa muga ngraboso versi Jarayana Turangga Wasisa sugeng dalu sugeng ambiyarsa nuwun monggo Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Hey!
kacarito. Wah menika to warnanira Prabu Dasamuka. Yo sang Rahwana Raja Ratu Nganglengka diraja. Ratu kang duwe watak angkara budi candala. Dosa wis ngarani 10 muka wirai manungsa kang duwe rai 10 arsa paring pangandika. Sinto Sinto wong ayu manuta dadi garwanipun kakang ya Prabu Dasamuka. Yo bandaku yo donyaku senajan raiku 10 nanging tresnaku mung siji ya kowe Sinta. Tak rewangi bangun kayangan taman Argo Suko nanti kaya suarane manuk merak cuh Gini Sinta wong ayu manuta pun kakang tak popong tak pangku tak lelo Wadenono tresnaku Sinta yen Ramanut bakal tak rudo mari bangsa ini
Surut kumrebut sang Wirayuda Sikro anggelan beres kabeh prawadya saka sampun sajuru-juru kumuro amboto Tansah
Asal
yang satu rasa dengan Durwasiso. Silakan angkat tangannya, ponsel nyalakan flashnya untuk Anoman dari Turunggawasiso. Semarakkan suasana malam hari ini. Yo Turunggawasiso Hangrem Boko.
kita nuhoni dawuh sang nata mugya manggih raharja
susuk bisa hati kemarin turun ko umasis kata kantor itu berbandingan diri khusus mati dan bos mantuning susuk rokok masih rokok rusak kandang sing coba sesuatu mawan tuan tu tambah berkas buat tuan udah lapak khusus orang dengan tu mungkin kuat berdoa